iki sing underbone mau. Kene Cahayu. Wah, mah pasuryane jan. Gendong-gendong aku yo ora kuat ana nok kowe iki kaya samono. Mas ya Allah, aja dadi atimu Thomas, aja dadi atimu. Gak dadi piye wong aku kaya aku wae. Ya atimu ya jan. Ora, aku ra popo, atiku ra popo Mas. Atiku jan tenan saestu ra popo. Ati kok kene iki atiku ra popo. Heh, oh kene. Saking nganune iki terus melorot ngono. Oh, ati kok ning kono. Atiku ra popo saestu. Sepot kaya ngono dadak ditokke barang lho, anggere you and me ngono kuwi lho mesti. Apa tak kok UNM? Tibot anggere UNM merek kuwi anggere metu sepot mesti koyo buke cocote aku. Oh ala ya Allah aku gak ngerti lho. Biasane ekmu kuwi. Aku ora ngurusi wong buri-buri. Kene sayang. Ora iki ra wani nyauri rek iki. Iki awake dhewe mudhun sowan wonten bunda besar. Bunda. Ah menika saking Klatah Wonogiri nggih Bu nggih. Teater oke. Cantiknya ibu besar. Jane asmane sinten kok masuk kok bu besar lho yo. Cantike koyo ngono kok bu besar. Juragan mie ayam bakso yang terkenal di mana-mana. Asli mijil saking Wonogiri Bu nggih. Bakso mie ayam. Mie ayam Mas, mie ayam. Mie ayam. Sampean wis tau dahar mie ayam urung? Oh, iki kelok anu Mas maklum nggih mboten nate jajan mie ayam soalnya. Ya, aku wong desa. Ning gonku ana mie ayam. Jajane sego kucing to ale. Iya, kucinge kowe tak go jajan kowe sisan. Mas. Ah, piye ya ngono kuwi lho malah masak. Mie ayam, Mas, mie ayam. Brose ganti dek, ben ngono gak iki lho. Opo lho? Nggih. Niki lagune Tiwul Wonogiri, Bu. Oh. Sing kowe enak. Oh, lewong. Lewong mawon nggih. Nggih, lewong diaturke spesial kagem keluarga besar saking Wonogiri dan juga Karanganyar dan juga nanti komunitas pedagang bakso Nusantara ditunggu nanti atensinya. Komunitas pedagang bakso. Mas Bogel nggih gadah bakso, Pak Bu. Cilik-cilik ben. Loro tok ta. Cilik-cilik yo ben sing penting mentes timbang gedhe-gedhi. Lah, siji gedhe siji cilik. Ah, malah kowe malah kocur weh. Mas priyo apa ana bakso cilik gedhi ngono? Cilik-cilik sing penting rata nggih, Pak, nggih padha. Ono, ono jare Mas priyo ana bakso cilik gedhi. Ya ngene priyo kuwi cilik gedhe kuwi. Ora, nek gedhe ki isine ndok, nek cilik kuwi kae lho pentol kae lho cilok kae cilik-cilik ngono kae lho. Krikil-krikil bakso krikil. Dadi nek gedhe ki pentol, nek sing cilik kuwi pen. Arep tak ucap kene-kene. Nek gedhe pentol, nek cilik. Iya, Cok, diaturke lewung, Cok. Iki kok yo ngajak keset. Yo, bu besar asik. Oh,
regeng siang. Pokoknya bos bakso kabeh kok ini gede. Mosok aku nek kene baksone gede-gede, gak kaya nggonku cilik-cilik ya ben. Mosok? Heeh, niki bos bakso gede kabeh, aku bos bakso cilik ra masalah. Hayo kudune nek pasangane sing kaya ngene iki kudune sing gede. Oke, monggo Pak, monggo Mang Pasang. Baksone jenek Mang Pasang ke monggo. Kok ngono lho ya. Pak. Pak, jenengan Pak asmane sinten, Pak? Pak Adi. Pak Adi. Pak Adi jenengan baksane gede apa cilik? Anu maksudnya, anu apa jenengan kiambak napa kalih sinten mriki? Kalih, oh kalih ibu. Oh alah. Nek Pak Adi baksane urat. Menika garu. Bu, baksane gede apa cilik? Sampean kalah, Mas. Ben. Gonku. Oh, nek cilik ra kepenak jare, Mas. Ora masalah. Sing penting kowe wis ngerti to, nek gonku cilik. Heeh. Eh wingi dipidak karo Mbak Anu. Kowe dhewe wis midak kok tak ngomong kancane. Baksomu kepidak. Iya. Ben ra masalah, ben penyet sisan. Kok pasrah men. Lah kowe kuwi banding-banding nang karo baksone Padi kok ya. Lho jelas no, saka blegere wae ketok lho. Ra masalah cilik ya ben. Penting daging kabeh. Tumbuhku tuh ke atas. Ono samping. Oh iya. Apa nek kok mudun? Oh, pete foto sik. Sabda Pandita Ratu. Gane bokel siang ini enggak terima bayaran. Alah aku nek bayar tak go apa to Dik, aku koyo kurang ae. Trimamu apa, Mas? Trimamu apa? Aku ucapan terima kasih matur nuwune wis. Aku kanca karo dhuwit iki lalah. Pilih ndi? Pilih dhuwit no. Modar milih kanca. Sing arep ngrajati anakku sekolah sapa? Wadah ae. Lah nggih, anak sekolah kuliah e. Bu, jenengan tasih apik. Tasih abang. Rasukane abang. Terus. Terus? Diwangi abang. Wah. Terus? Oh jerone ya abang. Mas. Mas. Sing ketok wae kok tekan jerone bareng. Rasukane abrit. Nggih to tase abrit. Abrit. Diwangi abrit. Abrit. Lebetanipun Bu Bos niku ya abrit. Mosok roh jeroane lho. Aku ngerti dhewe kok.
jero tas iki lho maksudku. Oh, jero tas. Astagfirullah, tiwas aku kaget, Mas. Aku kaget lho, Masya Allah, aku kaget. Oh, penyakit little bodymu kumat. Apa little body? Sini teh gatel kelebon wedi. Penyanyi kok tengok-tengok iso horor iki lho. Ora lek kaget to, Mas, kaget. Aku kaget nek kaki goyang ngene iki lho, Mas. Nek aku kaget goyang ngene lho, Mas. Aku iso lho, Bu. Neruskin apa pripun? Terus nih buatan Bu. Monggo. Cari monggo Mas. Sabto pantri totan. Kepareng katur kalau wau lewung niki